Merengkut nah. Iya nepan wong telu engko. Paketan apa? Tingtung. Bel lu. Oh nanti. Iki tukane iki le. Bu itu kok. Bel. Ya aku ki lho turu jengking nang jero ora krungu apa-apa. Kar mobil. Nah iya. Ora kapan turu berak-berak. Nah, piye wong turu kono pojokan kono ora krungu apa-apa. Piro bel? 51. Tapi kabel rono kabel. Dicupna irunge kuwi lho, karena kabel. Dicupna kabel sarep lho. Buntu kok. Wong ora piye-piye tukokno bel. Ora pasang.